Om Ulut Basuki Langgeng. Om Ulut Basuki Langgeng. Sembah pakulun mring paduka. Sembah pakulun mring paduka ya Gusti kang purba habisisa gelaring jagat saisine. Ong wilahe ngawi genemastu namo sidemastu sirat-sirat kondo wisisanding busana sono sinabung langen wirata. Rawat rinebaka ing jagat kulon mega malang ing jagat wetan kawistara bang moyo-moyo pratandani sang Bagaskara Arsa nyumunari marang Tribawana. Triwus hangarani telu bawana jagat kang gumelar ing kalakaya duwi luka. Kawastana Trilokaya daya memadang kang saged mahanani sumbere panguripan. Awang-awang panguripe diberi beranan dede tirta panguripane binaya panguripane jalma manungsa. Senadyan to kutu-kutu walang atau gaya jin setan priprayangan ilu Banaspati dede anake Gandharwa Bali Braja ana ing bawana. Sedaya kalawau tansah mantru marang Sarate Sang Hyang Bagaspati ya Sang Hyang Bathara Surya. Surupe Sang Hyang Bathara Surya bono dadi peteng dedet lalinde anuwuhaken Swah Ardhata Pitana anengih papan pundhita kang mahiku adidasa Purwa. Eka wilangan sawiji adi linuwih dasa 10 Purwa wiwitan. Tansanes dalem ya wisemanipun kang mengku gati panjenenganipun Bapa Sitya Sagotra Agung wonten ing tlatah Bumi Pojok Taji ya Pandan Sari sakukuban. Karengga-rengga kainta-inta pindha tamaning para widodara lan widodari, pindha tamaning para hapsara lan hapsari. Gumrenggang swaraning gongso munya hangrangin kang amang-ambar-ambar lumantar gandanya. Paguyuban kondang kalaka amertanada kang bijil saking laladan Argosari Kecamatan Senduro Kadipaten Lumajang ingkang hanyang kuyung sedyanipun kang mengku gatipun Bapa Sitya Sagotra Agung wonten ing Bumi Pertiwi Pojok Pandansari ya wonten ing Bumi Pertiwi tlatah Pojok Taji sakukuban. Semoga kita sesami hanyang kuyung lan hangestreni nyuwun dhumateng karsaning Gusti Porbanegrat mugi lampahing adicara harinakit Bapa Sitya Sagotra Agung wiwit purwa madya wasana tansah manggih rahayu widodara kalih sing sambi kala. Ugi gunging panuwun kunjuk dhumateng sedaya Gotra Agung saking panjenenganipun Bapa Sitya Dalasan Ibu ingkang sami-sami hanyang kuyung hangestreni bot repotipun kang mengku gati. Dinon saking mandrawa praptanipun kegandengan asta kelawan kadangi dewi-dewi ingkang agem busana seta kepal kang padha petake kadya guntul maneba sarawa ingkang agem busana Krisna kepal kang padha langkiki kadya dandang mungguing pasetran. Mengkono ingkang agem busana wilis kepal kang padha ijone tan berbeda tanem tuwuh kang gumandhang glering Tegal Pasabinan jejel ril tumpang dengkul aben pamidangan abiting sedaya para wrindha kang hanjum menengi gelaring adicara sak pandurat kaya bangkitan doyong-doyong no pancak sujite Pandapi Agung Bali winangun
mangkono sedaya sami-sami hangus trenipun repotipun kang menggugati Senadyanto hambung bebasan sabyanggunipun lum wujud tembung sak klimah banyu sak lepek godhong sak sewek kayu sak lothek bebasane ananging sampun dadosaken renamne penggalih kunjuk dumateng manihipun kang menggugati panjenenganipun Bapa Sintia dalasan Ibu Sintia anggenipun netepi daramaning wajib inggih ana tepi daramaning asepuh ambal warsa Dyah Ayu Kusumaning Ayu Sintia ingkang kaping sedasa ugi ingkang kaping kalih Rayan Syah ingkang yuswa sekawan warsa wonten wedal kalenggahan dalu ngantos dinten benjang panjenenganipun kang menggugati bombong lan mongkok sakjroning penggalih bebasan dinten menika rugi sata ananging hadi sanak wonten wedal kalenggahan dalu ngantos siang benjang kaibur kalian campur sari pertanada guyung rukun saiyek seiko kapti Joko Panji gulok lopoyo pepayung iro sing dadi pepayung kabudayan leluhur bangsa saubangi bumi nuswantara dedasar Pancasila sekut gembregut rapyak barisaniro tamtama praja kadang rencang paguyuban kondang kaloko ingkang dipun tetuanggan di kalian panjenenganipun Bapa Lingga Perta ingkang bijil saking tlatah Arga Sari Senduro Lumajang lumantar Panji Amertanada Ngabiyantara Hong ulun basuki langgeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh, bini sepuh aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dumateng papayaning kautaman ingkang pantes pinundi. Para pangembating praja ya satriyane negari minangka pandaming kawula tasih ingkang sinuba ing pakurmatan. Para sarjana, para sujana sujananing budi ingkang menang hanabi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Ugi dumateng panjenenganipun para setya wreda carana wadya para tamu undangan kakung sumawana putri ingkang pantes nepi pakurmatan satuhu pantes lamunta sinudarsana. Ugi dumateng para alim ulama, para sepuh miwah kasepuhan ingkang rinten lawan dalu tansah sumanding kitab suci minangka wahyuning ilahi ya wahyuning Sang Hyang Widi minangka purwakaning panembah ingkang satuhu luhuring budi. Mrata pawit
saking keparengipun panjenenganipun Bapak Sintia Sakotra Agung kula ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwarani suka wonganing wicara dwarani kandha kepareng badhe ngaturaken gelar adiluhung seni budaya tayub Jawa Timur Gagrak Tengger. Kairing karawitan campur sari amertanada ingkang dipun pandhegani kalian panjenenganipun Bapak Linggaweda ingkang mijil saking tlatah Argosari Senduro Lumajang Jawa Timur. Ugi katunjang meriah kalian Aroni Kosim Multimedia Video Shooting Entertainment. Ugi kaseguyung kalian Armada Audio Sound System Profesional Production. Dan inggih dumateng saking para lenggah para sedherek budaya ingkang kinurmat. Kangge miwiti pagelaran ing kalenggahan dalu menika, kita minangka pramugarining adicara badhe ngaturaken tari tradisional Jawa Timur ingkang badhe tidak akan kalian paraga wati kami jel saking tlatah kita Lumajang, kita Probolinggo ugi kita Malang. Ewondene tari menika kasebat tari remo gaya pria sugeng dalu sugeng amrik sadi nun.
Nun kawula nuwun dumateng sedaya para lenggah kakang putri ingkang kawula hormati. Wonten kalenggahan dalu menika aja sedyanipun Bapak Sintia saha Ibu kapurwakan kalian tari remo penghormatan inggih tari remo penampilan sampun dados padatan lumrah lan kaprah ingkang lumampah wonten ing tlatah Tengger. Pendak-pendak kawontenaken tari remo wonten sak madyanipun tari remo kaselipaken inggih menika subingan. Awit saya menika sak derengipun kita pramugari nimbali panjenengan setunggal baka setunggal langkung rumiyin ingkang kula suwun panjenenganipun ingkang menggugati Bapak Sintia saha Ibu monggo katuran minggah tumuju dhateng panggung pagelaran. Ugi dipun dampingi putra putri kinasih
Mbok bilih wonten fotografer nika nyuwun kanthi sanget fotografer putra lan putri kinasih adik Sitia ugi dipun suwun menika keluarga besar Bapak Hendrik saking pojok niki mangke sedaya beserta ibu nggih. Ugi Bapak Esa Endri pojok, Bapak Joni Adi saking pojok monggo. Ugi Mas Joni saking Talunongko, Mas Anggara saking pojok, Bapak Resapur saking Pelalangan, Bapak Erni Kalicelik, Bapak Gisel saking Taji, Bapak Syakila, Bapak Dika, monggo. So Ibu, ugi Bapak Brian Rul, Bapak Rudi, Bapak Erva, Bapak Puspita saking Taji, monggo. Ugi Bapak Maulana, Bapak Andi, Bapak Rahel saking Taji, monggo. Ugi Bapak Leo saking Sidoarjo, Bapak TV Jalen, Bapak Dea Taji, Bapak Holifa Taji, Bapak Rizal, Bapak Agon saking Taji, Bapak Repi saking Taji, Bapak Ela, Bapak Bella Priyono pojok, Bapak Rofik Supriyanto pojok. Ugi grup terima tamu Bapak Mega Suyoko pojok, Bapak Diva, Bapak Galen saya pojok, Bapak Kesia Budi Taji, Bapak Liva Taji, Bapak Irfan, Bapak Nesa ugi Bapak Lia, Bapak Ine, Bapak Olga Susilo pojok, Bapak Hendra Andoyo pojok, Bapak Farel Sutio ugi Cak Suroso bisa pojok, ugi Bapak Diki pojok, Bapak Viko Taji. Oh Pak Deyak wis munggah dhewe. Bu Dea karo ibuke. Iya wis. Bapak Yuyun Suwarto pojok, Bapak Yupita Sari Yuda pojok, Bapak Ian Taji, Bapak Davi Taji, Bapak Kaila Aryono Taji, Bapak Dianto pojok, Bapak Yodi Lianto pojok, Bapak Wisma Sari Taji, Bapak Nirsa Ponadi pojok ugi Bapak David Sukaryanto pojok Ledombo, Bapak Denis Priyo pojok Ledombo,
Monggo sedaya kemawon niki beserta ibu. Nah, sinambi ngrantos praptanipun sedaya kadang ingkang sampun katimbalan niki kalajengaken ngidung nggih. Niki Bu Bos. Tiba giliran. Menehi kesempatan apa Dewi jejer. Iki orang adus sih. Heeh. Ora sampean sing urung adus. Wis aku. Ya rambutnya kok pancet. Nek iki telas. Wah, ya keliru jawabe.
Matur sepadhepun kepada sedaya Kotrah Agung ingkang sampun minggah. Wondene kangge saklajengipun ingkang kula suwun panjenenganipun Bapak Meli saking Taji Bapak Tia Sugit Kerangian, Bapak Sugit Kerangian, Bapak Jordi, ugi Bapak Vina Taji, Mas Joko Taji, Bapak Dava, Bapak Lisna saking Taji, Bapak Supriyanto, Bapak Alika, Gimas Aldi, Bapak Wawan Tuko Taji, Bapak Alfan, ugi Bapak Bapak Iswina, tulisannya gandeng. Bapak Anggun Taji, Bapak Iyat Taji, Bapak Wisnu Taji, Bapak oh iya wis. Bapak Auliatono Pojok, Bapak Wisnu, Bapak Lisna Sredi Taji, Bapak Rahel, mari, Mas Tinarko Taji, Bapak Ica Coki Kalicelik, oke, boten kesupen, Bapak Koyum saking Taji, monggo pun sedaya tanpa terkecuali ingkang dugi tebih utawi celak jaler estri sepuh anem, monggo niki setat habis ngidung sampai tuntas ya Mbak Tias. Wong ayu oh ya nganteng saiki ana brengose sing ayu iku lho, ayu aku wedi nang taringe lho. Oke, nah, saken gak diceluk. Bapak Alfan Taji, Bapak Viko, oke Bapak Robi, Mas Joko, saya Taji, Bapak Abi, oke Bapak Dimas, saya Taji. Monggo ning Tias. Operator. Anak susulan Pak Irfan, oke Bapak Diki, Bapak Buris, saking Taji. Wis ngitung sampai tuntas sampai olahraga. Wis. Ya wis. Kare pegawene ya sira jare kok ngono. Jadi wis. Ya reyang sing wis. Sira ngandang. Sira iki. Wis ya. Kata jelutak ta. Surabaya lemes go
dengan wisata semakin bertambah pembangunane nyoto katon megah melopor satuan kita aja nganti goyah asam cetalok sendeli tepengi halah kedok liwet wadahe suruh merasing tak jaluk dulur rino lan wengi manggiyo selamat apa lagi sing duwe gawe hae amar tanadayo buka titik jos goyang kanan jos penggok kiri go sebelah kanan go amar tanadayo jos jos sing ngendang jos pemaine jos atandake adi sogok keri yo Jewas Mamat Budaya tadi Mamat Budaya instruksi apa kok instruksi halo ya Allah instruksi wakile Pak Kesia Budi, wakile Pak Riki. Bapak Kesia Budi dan juga Bapak Riki Terus? matur sembah nuwun Ada permintaan. apa durung-durung kok wis njaluk Ketua panitia, Eh, dikok ngono. nyeluk maksudnya gak nyeluk lagu kan? ngono ya iya Bapak Raka, Bapak Fadil, Bapak Ica Asli. Ki durung munggah dengan munggah. durung munggah tak entenane Mas wong pira wong telu iki Heeh, mosok kate diunggahi dhewe yang sampeyan lek gak aja munggah. aku kulino diunggahi Ah. ngono lho gak kulino munggah dhewe gak kulino aku yang mana ini promosi TikTok jari Mamat lah apa sih wong kene wis FYP gara-gara awakmu lho Mat wis aku diwarah jari bojone Mamat ngeblak aku langsung syok aku Loh, semaura Mas. Hayo. Peno milu aku. Ayo Cak Santo melu aku ayo. Tak gawa nanggone kebon binatang pedok dulur. Dulure Mamat maksudnya, kembarane Mamat. Apa Mat? Aduh. Nonton biar barengan oleh jejer ya oleh biar jadi susuk piro to kuwi senggolan suarane campur sarian sajake ayo digoyang yo ayo goyang rame-rame amartanade iki hiburane asrinipun saking nanggen iki mula dulur sedaya aja nganti keri ayo yo sejenane ya Bang tetap lestari
menghibur panjenengan semuanya, spesial dengan 4 warna yang masih cantik, spesial buat panjenengan semua yang ada di sini ya. Dibawakan oleh Pak Tios. Koyo lite kang madani sakon iki gowo terangi kaope kang ono terangkur kepilu padang riku
dong Mamat, goyang dong. Ayo yo. Sopo mangko sing jaluk? Ayo. Berdua Mbak Ike Nurjana. Sing duwe amertanada bolos. Ses berangin. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama, hatiku merasa bahagia.
Ku tak kei akeh, Wak. Ya, Bu.